Saradata pitunaneng pundhita ing minangka dados pambukaning kandha. Tuhu menika ing wonten negari Mandaraka. Negari Panjang Pujul Masira kirek mari Parajinawi. Nanging medal samangkatos dene kasikuning dewa. Katite ana mendung ing Ngangendanu. Para putra meyang para nakawula tansah sengkoning manggalih labet mriyatosaken dhateng ingkang Sinuhun Prabu nenggih Prabu Salyapati. Sungkawaning driya menggalih dhateng mendraning ingkang putra Dewi Rawati. Mila tambuh-tambuh ingkang senedya tansah linipur ingkang putra putri Dyah Ayu Banawati Memah Surti Andi. Pepander sangganing para kawula dasih.
Rulut marang mring kasih aku yang nyawang anakku surti kanthi lan Banowati rumangsa nulangsa jroning ati padha katon kuru marga kowe mikirake Mbak Ayumu kang ilang saka jroning taman kowe bocah loro padha kuru kelangan sedulur ning ibumu kok malah dadi kok menawa apa mergo ora mikir babar pisan apa pancen kakean turu aku dhewe ya Istiwati inggih sinuwun tujune anakmu Surti Kanthi lan Banowati kuwi manut miturut marang gawe wong tuwa ya senajan awake gagangake mikir sedulure kang ilang saka taman ning nyatane tetep ngendikani apa dawuhe wong tuwane inggih mugi mboten mimbuhi sang kalih panggalih duka paduka lali mboten paduka ora susah mikir perkara putramu sawetara bilangake dhisik marga pancen durung genah ana ngendi papan dalem tangi turu paduka lungguh dhisik mbae kowe inggih aku yang nyawang kowe iki blenger aku marem aku yo Nini Surti Kanthi kula wonten dawuh Kanjeng Rama lan jeneng sira Banowati kula wonten dawuh pangandika Paduka Rama Prabu pun Rama ora maido marang susahing atimu marga Mbak Ayu ilang saka taman nanging prakara iki aja kebacut nggonmu mikir mergo yen nganti kebacut kowe padha lara sing susah wong tuwa nuwun inggih Rama inggih manestaken dawuh Paduka Rama ya Istiwati dalem Paduka mbok menawa ing mengkone ana laliku nggonku ngrigenake prakara iki kowe kena urun-urun rembug kanthi kawicaksananmu ya mbok menawa mengkone bisa njalari bisa baline putramu Irawati kang ilang saka jroning taman ya nggih terus seneng aku Yen Rukmarata piye nggonmu mbiyawarakake bab sayembara ana ing negara Mandara iki nggih. Inggih Rama. Sampun tepang gerak wilayah Pandaraka. Katara ugi sampun kamireng para Narendra lan Satya Mancanegara Rama. Gone omong ki teledak. Rada anyel ditampa nek aku seneng. Pas karo apalane ya kaya yo. Ning ngene ya yo. Marga sawetara reh ning Mbak Ayumu kuwi ilang saka taman. Ing kamangka wis dibiyawarake nganti seprene. Durung ana pawongan kang leboni sayembara. Mula kang saka iku marake cawisna prajurit sacukupe
Aku dhewe kang bakalmu padilange Mbak Ayu Wirawati. yen tan kapadane isih kasang saya ing turido aku yang nyawang cak bagus kaya ngene iki seneng kaya ngomong aku dhisik yo Dalam seneng. yo mapan isih kulunan ojo ngguyu bae Yer pamati inggih kula kabar pusanane kabuaran inggon melu sabyan tumupanti ilange Wirawati inggih Prabu estunipun dereng undhating pam kula pinanggih kadang werda punika Kakang Mas Koprasada ingkang nedya misik kanggo Ayu Wirawati mila lajeng kula dherekaken sowan Prabu ngono cah gagah pideksa kowe kuwi sapa lan saka ngendi dunung kula nuwun inggih saderengipun kula nyuwun papunten yo kula menika Pakrasana inggih Pasidalajara saking nagari Mandurana layak kaya-kaya wis nate weruh jebul putra rating Mandura kowe lha sairep cetus kelawan Ratu Mandura Durma iya lah banjur apa pancen ana kesaguanmu bakal sabyanmu pati kelawan ilange putra Wirawati inggih kula sagah munduraken Yayi Wirawati baik lah yen ngono ngene moro agi kowe mbudidaya ngupadi lange putraku Wirawati sadurunge akeh nonoman kang padha ngleboni sayembara ndak keparengake kalenggane ibu kowe ngayati pakaryan nuwun inggih sajatosipun Yayi Wirawati menika mboten ical lho ora ilang mboten dipun cidra dening Duratmaka lah ya kuwi ilang ngono wae lah ora ilang nek colong maling ya lah terus mila menika kula nyuwun saged tunggu wonten taman menika amargi Duratmakanipun badhe wangsul dhateng taman menika ayo ana taman iya Mujang kanjengange kelas mapato berbincang ngale Nisang mawekan kaya dewa capmu kaya wara mamerake marang kawas kicat yen nganti meleset aturmu mudraken durak ketok gulumu ngerti inggih sedika Ratu ayo tinggal Ayo ya
kok dadi ditinggal aku. Permaditi, aku kok dijarke dhewe. Ya wis, aku arep samedi ben malinge teko maneh mrene. Latawa. Kita regeng swasana ing Mandaraka. Aduh, abeh Latawa. Ewo kaya pambuti nggon karsa. Nidra Dewi Hanawati. Kek papan dununge iki ana ngendi to? Oke temen para prajurit kang padha dijogo. Yo. Timbangane aku kadangan nganggo srana pasang sirep isih. Son madak aji sirep pene sirep larap jroning ora larap sidang turu kabeh sagung jago jroning pura kang megang dumuruk Suapawa ingsun kali saking samiko iya. Waduh, wong ayo kaya ngene. Ojo wedi, ojo kaget. Ditepungke wae. Aku Raden Artapyoga sangka ing Girika Dasar. Kowe Panowati lho. Ya wis ora kleru. Pancen kowe sing tak goleki. Wong ayu melencir kuning kok etes temen. Panowati. Ayo melu aku yuk. Tak pek buji. Ngerti yo? Sengaja aku iki nidra dening sira. Bot-bote aku iki nuruti kekarepane Erawati. Gelem tak pundhut garwa. Lelati karo Kartobyagane
kudu njaluk dimaru. Lah, coba Banowati mula yo melu aku yo tak banjine yo. Piye? Dadi kowe kan Citra kan kok Ayu Erawati. Bener, aku. Gelem ora? Ora, Wis, ora sudi aku. bojone kok loro. Wong Erawati wis gelem kok. Mbak Mila dhisik kan kepiye? Wong milo piye wong aku yo bagus. Sudi aku. Langsung nek runtuh, ayo kesuh kowe Banowati. Ayo. Aduh. Ayo. Papo nyoto sira murantata mapalani setya yo yo Aku Kartopyoga Wikokrasana Yo, mepalangi sejati. dadi kowe sing nyidra Erawati. Yo, Nyilo rupamu kowe kadal wati. Nyidra Erawati. kok kadal. Kok liyane kadal. Banyak aku. Ngaku dagang itu dianggap kadal. Teke wae lek ganteng tiba. Wah, ya kebangetan. Wah, iya pacak rupane Nyilo. Nyilo. Wah, Wikokrasana. Apa? Ketok yen iki wong bongo, senajan ala rupaku ning aku Senopati Pinunjul bisa nyidra Erawati. Saiki kowe bisa nyekel aku. Ayo, cekel. Bisa wae. Ayo, maju hati-hati. Aku nanti kepleset di bawah. Hei. Ning taman iki ana apa? Nganti geragapan. Gugah ibumu nyangel ora jamak. Krungu geger-geger ana taman iki ana apa to? Ana apa? Oh, kepareng badhe matur. Wonten satunggaling jalma ingkang murantata. Wonten bradat dhateng Banowati, Rama. Bradat. Kowe Inggih.
Lah banjur jalma ingkang urang tata menika namipun sarta yoga wingking saking sirikat dasar panjenengan Samudra kanggo Ayu Erawati badhe dimeksa kapundhut dharma Rama. Keparat karepe dhewe. Kertapyoga. Aja wani-wani kowe jamah Yayi Erawati. Tak cures nudit tanpa tua. Nganti tak lapang bayi. Rati, amelu aku aja nyalon Erawati. Tengok kedapan kok darah tinggi apa ya? Apalane lho entek wis belas. Lah kok ndrawasi ngono lho. Nanging nopo? Aturipun Raden Kakrasana saestu kadandosan. Diri malingipun badhe wangsul datang Mandorapa. Ya dinjo ngomong apa aku. Aku malah gitu aku ngomong. Yen malinge wis citra kanggo Erawati. Kenapa bali ning taman maneh Banowati? Menika sampun citra kanggo Erawati badhe kapundhut garwa. Nanging kanggo Erawati nyuwun dipun layo kaliyan Banowati citra kanggo Yayi. Lurang. Kabar Banowati. Kemudian malinge ketemu. Iki mau nganggo basa gaul. Kang ngajari Kanjeng Rama. Ning ora apa-apa. Ora apa-apa lagi sepisan ya. Kae mau adikmu. Ngandak yen to ucape sing prasana pancen. Nyatane maling tumeka ana taman meneh. Wah, kuwirangan ya. Biasa negake dedekokan kok prasana. Nanging jebul kasunatan maling tumeka ana ing taman meneh. Mul kang sapa iku? Surtikanthi Banowati lan kowe Rukmarata. Sendika Rama. Iya. Lan kowe iki wis saiki kari ngenteni nggone padha ngupadi dununge Erawati kang kacih Ratnapa. Ayo padha manjing kedhaton iki.